Yen dirasa suwe-suwe rasane kesel. Saben dina nggarap sawah warisan iki. Tetep tak syukuri. Nanging rasa kesel iki sing gawe ora betah lan pengen nyambut gawe liya wae. Piye yen kowe dadi caleg wae? Sawah warisanmu iso kanggo modal. Aja kuwatir modalmu ora balik. Miturut sing wis dialami bolo-bolo, modal politik bisa balik ora nganti setahun. Jalaran akeh proyek sing bisa disinggek utawa dikrakup. Malah akeh sing modale wis balik kabeh sadurunge setahun dadi wakil rakyat. Hahaha. Aku wis mantep arep dadi caleg jalaran bojoku gelem nyengkuyung lan arep melu kampanye supaya bisa nyakup swarane rakyat. Dik, aku arep kursus basa Inggris supaya bisa ngomong basa Inggris kanthi lancar lan supaya ora minder yen ngepasi melu studi banding ning negara-negara liyane. Ya, pancen wakil rakyat kudune pinter ngomong nganggo bahasa Inggris, Mas. Aja sumelang, Mas. Aku bakal melu kampanye. Nanging, yen panjenengan wis dadi wakil rakyat, aku kudune tansah melu studi banding ing luar negeri ya. Sawah warisan kuwi aja didol. Apa maneh didol kanggo modal politik. Lah iya, kudu dipitung maneh yen arep melu dadi caleg. Aja sembrono, apa maneh nganti arep adol sawah kanggo modal politik. Coba bayangke wae, yen ora bisa dadi wakil rakyat, nanging sawah wis kebacut didol, banjur arep dadi apa? Mbok ya aja grusak-grusu. Yen sawah wis kebacut didol, ora bisa dituku maneh. Lah, luwih becik tetep nggarap sawah. Yen pancen kepengin dadi caleg, ora perlu adol sawah. Rakyat saiki wis padha ndakek-ndakek. Akeh sing gelem nampa duwite, nanging emoh milih. Aku saben pemilu uga tansah nampa duit saka caleg-caleg. Nanging aku ora tau gelem milih. Aku tetep golput. Wis, ayo mulai wae, ra kena diomongi. Walah-walah, ra perlu nggatekake omongane wong liya. Senajan kuwi mang dulurku dhewe. Sing penting yakin lan madhep mantep marang sing tak pilih. Senajan kabeh sedulur padha ora mathuk kabeh. Bakal melu bungah yen aku wis bisa dadi wakil rakyat. Dasar wong-wong desa, isone mung kuwatir, ora wani ngowahi nasib. Mulane ya tansah padha mlarat kabeh terus-terusan. Wis, ora usah direwes, Mas. Sing penting panjenengan wis mantep bakal dadi caleg. Besok yen wis dadi wakil rakyat, aku bakal kerep ngejak awakmu nginep ing hotel berbintang 5, Dik. Ben iso nyecep madune katresnan sing luwih nikmat. Wah, aku bakal seneng banget yen bisa kerep nginep ing kamar hotel berbintang 5, Mas. Nanging, aja-aja panjenengan banjur seneng nginep ing hotel berbintang tanpa ngejak aku, Mas. Pokoke yen aku besok wis dadi wakil rakyat, bakal kerep nginep ing hotel berbintang karo wong-wong ayu sing brain-brain tur wangi-wangi. Mosok bendinane amung turu karo bojo sing boseni lan gawe sumpek. Yen wis dadi wakil rakyat bakal bisa urip mewah lan gonta-ganti wedokan. Ora apa-apa, Mas. Lakoni ae kuwi kabeh. Banjur awake dhewe budal menyang pengadilan agama. Hehehe. Ora Dik. Aku mung guyon wae kok. Kardono teko menyang rapat,
uga mirengake syarat-syarat lan ketentuane sadurunge dadi caleg. Niku wau syarat-syarate yen pengen dadi caleg. Panjenengan sedaya kudu njangkepi syarat-syarat niku mau. Nggih napa nggih? Aku wis adol sawah 2 hektar lan payu mung 300 yuta. Saiki, aku rada mamang anggone nyalek sawise mangerteni syarat-syarat sing wis dibeberake ing rapat partai kuwi mau. Panjenengan kenapa, Mas? Panjenengan sakit toh? Ngene lho, Dik. Caleg-caleg liyane luwih sugih lan padha cepak dhuwit miliaran rupiah kanggo anggaran kampanyene. Lah awak dhewe amung cepak dhuwit 300 yuta. Apa ya mungkin awak dhewe menang? Awak dhewe iso apa? Walah, wong ora patiya sugih mbok aja melu-melu dadi caleg. Lah iya, dadi caleg kuwi pancen resikone abot banget. Wong melu-melu nyalek kuwi kaya dene melu lotre. Yen menang ya bisa ndadak sugih, nanging yen kalah ya bisa ndadak kere. Bojone Kardono susah banget. Nalika akeh sedulur lan tangga teparo padha mara, ora gelem menehi pasugatan apa-apa. Malah lungguh senden cagak tritis ngarep karo mbesengut. Nalika ana sing takon kahanane Kardono, bojone malah mangsuli karo mingsek-mingsek. Kabeh sedulur lan tangga teparo banjur padha ngurut dodone dhewe-dhewe. Merga welas marang kahanane Kardono saiki. Oh alah no, Kardono. Mbok yo yen diomongi sedulure iku dimirengake. Ngene iki dulurmu malah bingung saben nyawang kowe kaya ngono.